Jenenge wong lanang iku ya nyambut gawe. Wong lanang iku gak gendang, gendung tok. Ngene iki wong wedok ya sumpek. Karo wong lanang goprok. Lah ketok gak sumpek karo raimu iki lho. Kok sebel-sebel rumah tangga kongkon mereman jare sambatan pegel. Kongkon dadak ya pegel, kepanasan. Kongkon nang kantor mikir ngeluh. Wong wedok ingoni apa? Ketangane aku neriman. Penggaweane bengi riwari info, kancane rono info, usung-usung arek gak bener. Jenenge begawe ngegrep kok Ngegrep apa? Wong winginane bensin tak tukokno. Bensin tak tukokno, tak sangone 20.000, mulih malah diutang. Kok iso ning ngegrep apa ngerep jomblomu ah. Iki lho, anu entek. Bekakan beras entek. Kocok kate mangan sendok tok ah. Kon gelem ah. Ngelek sendok. Nek kepingin wong lanang ceget nyambut gawe, brayo iki brayo. Aja luntur ae ngene iki. Wedak iku ya luntur, sembarang kare luntur. Kulitmu kulit apa jane? Masih aku ojo mbok kulit-kulit to lho ya. Masih kulit badak ngene iki. Rimo ing pandum daripada wong glowing kon dipepes raga banting bekakas kedoan kon kok. Kon glowing Kon banting raga banting bekakas barang. Yo aku iki banting bekakas kok rumahku. mbok iso-isone kon. Rumah tangga itu kebutuhan. Wong lanang ku sing penting iki lho raine wong wedok iki nyenengno wong lanang. Nyenengno dhekmu ngono ah. Kok gawe nempur gawe tuku bumbu dapur rek gak bebos.